Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Damar Wulan Keratu seri perangan Minak Jinggo Leno. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Ingkang dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Didi. Teknis tata lampu dipun tindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah. Binarung unglingke gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangling Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wontene wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Wontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Adipati Minak Jinggo dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Dayun Bapak Etul Kiem katindakan Dimas Abi Rojali. Angkat buto kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Angkut buto dipun paragani Dimas Abdul Sutopo. Wontene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Majapahit.
Juwita Ratu Kencana Wungu ing dalu menika dipun paragani Nimas Menik Widyawati Patih Lo Gender katindakaken Bapak Ambeh Wahono Raden Layang Seto dipun paragani Adimas Beguk Wiyanto Layang Kumitir katindakaken Adimas Eko Pranoto salajengipun gambaraken wonten ing Desa Paluombo Ki Sentanu Murti ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Deni Wijaya Palupi katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati Iwondene Raden Damar Wulan kaparagani Adimas Bagus Suyanto Jarumuka dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto Anjas Moro katindakaken Mas Diah Maharani Waito katindakaken Mas Uut Sutriana wondene Puyengan kaparagani Mas Atun Sagita Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo Cak Sendor Adimas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun inggih katindakaken Siji Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola sarta Ela Gedel Wati mekaten kala wau para kadang budaya sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika kita sagotrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran nuwun nuwun
yen prayoga lenggah sanget anggen kula mundi miwah dadosaken teguh kayuanan kula. Yung kados ngaten dipun sekecakaken laku nggih. Istaaken dawuh anak angger. Yung kabeh ora tamtama ing Kadipaten Lunggangan. Hei!
Iras pantes midhanekake apa sing bakal tak dawuhake kawan sira kabeh ngono. Sesaken dawuh. Wah ketekur mbek Mio. Yung Dayun. Kula lho Rae. Dayun bapak itu. Nggih, kula nggih. Dirkotar Kadiryo. Kelompok abang pedes. Yang tak pikir. Klambi abang ngembes. Orang Pripun? Klambi abang pantes. Nggih. Gandes. Nggih. Luas. Sayange ngembes tegor nganggo pempes. Ngono ya. Iya. Bloso tangi seketan yo ngembes. Yung Dayun. Nggih. Yang jombang Lemah geneng tak saponane. iya. Yang ora sambang yo Nek ora seneng piye carane ya? kowe kok pinter Pak. Kula kok Dayun padoni. Iya. Nggih. Dayun. Kula lho Rae. Ning Semarang bablas tenggal. Nek ora bisa goyang uang kembali. Kuwi wong lagi apa ya? Numpak becak. Ngocek ngene apa ora goyang ya ora bayar. Nggih. Wis kono-kono ya. Wis Teh, apa KTI? Maksude Nak kena gigi uang kembali. banci. Yung Dayun. Nggih. Iki mung kanggo gedut sing karusawan. Nggih lho Rae. Neng iki nayakane kaca Kadipaten Bundangan. Nggih. Wis padha ngadep kaki yo. Nggih. Mula di kepenake nggon sowan. Wis Pak. Aku tak ngrembug raja yo. Sumanggaaken lho Rae. Yu masul dateng iki. Paman Patih angkat buta nggih. Sasampunipun raja sawandika ing Kadipaten Bundangan. Lajeng kados pundi kawontenan wonten ing Kadipaten Jiko ing Jimbaran ya. Pikantuk pangestu dalem anak angger menawi dinten sak menika Kadipaten Jimbaran hayem lan tentrem boten manggih alang setunggal menapa sepisan. Kaping kalihipun nitik mater gesangipun sedaya para kawula wonten ing Kadipaten Jimbaran. Wit saking pucuk ing gunung mandhap wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Kicagoro. Nyatanipun babar pisan boten wonten ing alok kekirangan sandang pangan dalah papan. Syukur seperti sewu gigi nyatanya Kadipaten Jiko ing Jimbaran sedaya kawula pinapa andhanipun ugi nderek nyengkuyung dhateng bot kalih-kalihipun wonten ing Kadipaten Bundangan. Kados ngaten langan. Mila pakaryan rezeki monggo dipun lestarekake. Kesanipun tinulah dhateng sedaya para kawula ing Bundangan. Sedaya dawuh dalem badhe caket wonten sak maksudipun manah kula anak. Nyungat niki. Dhateng dika paman angkut. Anak angger Wurbisma minak jinggo. Lajeng kados pundi kawontenan Kadipaten Jiko ing Gunung Lancip. Pikantuk pangestunipun anak angger Wurbisma minak jinggo wonten ing negari kula Gunung Lancip ing wedal sak menika gemah ripah roh jinawi tertata titi lan raja murah sandang dalah pangan. Boten nemungaken menika malah kaporo menawi to ing mangkenipun anak
nginaken badhe gelar jajan panjenengan menawi betahaken Prabeo utawi tamtama kangge kegiatan bentengi negari wonten ing Blambangan sedaya para kawula lan prajurit wonten ing Gunung Lancip sagah atur sabyantu dumateng panjenengan anak ngelakaken kumpan wuniken tanpa paminggih nggih senajan dika salah tunggalipun adipati telukan inggahipun kadipaten Blambangan nggih ninyatanipun ugi tansah mestu dhateng sedaya dawuh pangandikan sampun dados tanggal jawab kula Nakas inggih kajawi saking menika nggih mangkat buta lan buta tenanipun sampun sabda ari kalenggan menika manah kula rumaos liwung sanget jalaran menapa kawis menapa kula tansah lam-lamen kaliyan pasuryanipun Dyayu Sugositi nggih senono kencana wungu yung yon senono kencana wungu senono nunu kencana wungu lah bisa nggih ngoten nah menika man ingkang dadosaken seri ing manah kula mongko nalika negari Majapahit Majapahit iya ya Majapahit Majapahit nalika tasih dipun asta dening Sang Prabu Bramajaya nalika semanten dipun gegeraken bahelanipun Adipati Kebo Marcrewek Marcrewek Kebo Marcrewek ngoten lho kok mongko sedaya Punggawa negari Majapahit boten wonten ingkang saged alat mendarat agungipun nyenakaken lajeng Sang Prabu Bramajaya ngawontenaken sayembara dhateng sinten kemawon kawula ing lalagan Majapahit ingkang wijil priya utawi jalu ingkang saged alit penjarat agungipun mejahi Kebo Marcrewek menika badhe dipun ganjar dipun jawuhaken kaliyan putranipun ingkang sesilih Sugositi nggih senono pamanang kadita mongko nalika semanten ingkang saged nyenakaken Kebo Marcrewek boten sanes namung kula taksih nami Joko Umbaran kawujudan kula taksih bagus ngantos kula tatur rojah rajih ngados-ngados awet kenging sungatipun Kebo Marcrewek lho sareng Majapahit sampun tentrem sampun kencar-kencar pindha kencana ganjaran kula boten siyos dipun jawuhaken Sugositi kula namung dipun lironi bumi wonten ing Kadipaten Blambangan kula kangkat minangka dados Adipati Blambangan cobi kados ngaten menika man ateges Ratu Majapahit Sang Prabu Bramajaya menika yen pangandikan esuk gelis sore tepe boten kenging dipun percaya dening kawula lenjani janji ngoncati wecaman cobi upami panjenengan dados kula kados punten dalem sewu saderengipun
Menawi mangkinipun atur kula menika mboten nuju prana dumateng manah panjenengan. Sarta kok mboten atus kula menika nglincipi barang ingkang sampun papak menika mboten. Anak Angger Wurubes pripun? Kula upamekaken panjenengan menika tiyang nyambut gawe. Sampun panjenengan lakoni gawene kantun nggo pae. Wondene kok dipun blenjani. Kok upami kula niku dados panjenengan. Kula lajengaken nagih janji wonten ing kraton Majapahit. Kados nggih anak Angger. lajeng dika pripun pamangke? Leres menapa kang dados aturipun Kang Mas angkat buto. Nanging nyuwun sewu menawi to panjenengan cetha tetelo badhe nagih janji dumateng Sinuhun Prabu Bromartunjung. Nanging katuran pirsa ing titi wedal sak menika Sinuhun Prabu Bromartunjung sampun murut kasidhan jati. Kondur wonten ing tempat suci lajeng panjenengan badhe nagih janji dumateng sinten? Wong rene kalenggan menika. Ingkang jumeneng ratu ing Majapahit. Boten sanes namung Kyai Suba Sudingis. Nggih. Kula kinagih janji dhateng Kyai Suba. Langkung prayogi kados ngaten kok upami ing mangkinipun panjenengan kelampah dawuh lan Suba Siti. Urung tanrung ing mangkinipun panjenengan jumeneng ratu wonten ing kraton Majapahit. Menawi ajeng kula sarujuk menapa kang dados lekas panjenengan. Dika bisa Nggih. Dayo kula coba pundhut kenawala kewestane kula. Ning tilar Wis tak dawuh. aman. Monggo kula aturi nawis Dika kula aturi kumujeng Raden Majapahit. Menika serat kawi nawala pengaman nawala pengaman. Nika aturaken dhateng Ratu Majapahit Kyai. Yen mangke penglaman kula dipun nampi. Jika kekalih kula kancenipun kula ratu. Yen perlu dari Majapahit damel geger, damel karangan. Rang prawaca dawuh panjenengan pramila kula nyuwun pamit. Kula ingkang kabari ratu. Wis akan dawuh. Raden, aku ora ketemu lawan garwaku dian sepaito lan Kersa panjenengan kula ayo direkno mancing oleh taman sa. kados ngaten monggo kula dherekaken Rai. Tak Angger Wurubis mau nginak jinggoyo sembamu
kang supaya tumuju ana ing Majapahit. Mula kanthi kuwi uga rampen kanggo penglamar lan titian apa wis kok cepake. Sampun, nek pancen wis kok cepake lan kabeh prajurit wis padha siaga ing kati. Kapur maju. Budake wadya bolo kanthi titian limah. Bedolen saka kandhang. Para tamu-tamu. Siaga makarya. Mesti sanjata lumaksana magudha-gudha. Tanjo! Tanjo! Senajan to
Raja Majapahit tinilar sedo para saka guru kados dene Sindura Kediri Rangga Lawe Adipati Tuban nanging awa waton Majapahit tesih wonten patih lho miwah anak-anak kula layang seta layang seta sampun kuwatos nggih wonten ing salebetipun wiswanan menika wonten menak jar kepareng kula badhe pirembagan saja ingsun mambakake jar Kakang Patih Lugender kados pundi Sang Dwita Ratu kekes penggalih sakuse guguring para saka guru nggih kula mungguh pinemumu kepriye jar menapa sampun dipun peparangaken Sang Dwita Ratu kula nyambet ngendikanipun Kakang Patih Lugender ingsun mambakake Kakang Patih Lugender menak pun jar estunipun kula pribadi niku nggih derek angsun bela sumawa atas guguripun para saka guru ing negari Majapahit Kakang Sindurjo Kediri Rangga Lawe Tuban boten namung menika bojo kula Mintarwati saha Mintarsari ugi gugur awit tumindakipun Puru Bisma Minajiga kangge mbetengi Praja Majapahit prayoginipun dipunutaken pilihan Senopati pilihan Senopati jar niku pemanggih kula Kok entos pilihan Senopati. Pilihan Senopati. Dangun menika suwe. Leres mo. Nah, mangkenipun Majapahit ajeng mumur menawi kedah dipun wontenaken pilihan Senopati. Masih milih siji bawa siji rukuh Kraton Majapahit menika. jar nggih guguring para Senopati ora usah dadak pilihan Senopati Leres. ana gantine jar sinten Kakang Monggo mo, walangka mo. gantine ora liya anakku Den Maselayang Seta dalah Den Maselayang Udin Gatut kakane Raja Majapahit Lho mo. Antarjane Kraton Majapahit jar nggih lamun to jeneng sira kok ngerti tanggange anakku sekarone kaya dene manuk serikatan Nyamber bawang ngerti tanpa sotak tanpa alar. mlebu warung ora tau bayar Sampeyan lho. Putra Putra Pati kok kebuarung bayar. Kotir nggih aja salah to Lho ngendikane niku ngece kula. ora kok ngece Lah kenyataane. kok kowe iki putra Patih Nggih. wong nomor 2 ana ing Majapahit Terus? nggih kuwi duwe asisten pribadi sing bayar Pribadi tukang Betayatra ngoten nggih cocok. matur to Menika leres Sang Dwita Ratu. Gegeripun wonten ing Kraton Majapahit lan guguripun saka guru wonten ing Kraton Majapahit. Panjenengan menika ampun pas lan semelah. Yen panjenengan menika wis ngangkat kula dados senopati wonten ing Kraton Majapahit. Kula niki Gatotkaca wonten ing Kraton Majapahit. Kraton Majapahit badhe kula totohi sak lembaring nyawa kula. Yen mangkenipun kula menika majeng wonten sakaranganipun Paragana. Kula sagah dados prabuipun negari wonten ing Kraton Majapahit. Perkawis Puru Bisma Minajingga kula umpamaken Jitus. Napa? Jitus. Tegese Jitus. Jitus iki siji musuh 100. Siji sinten? Siji layang seta 100 Minajingga menang pundi? layang seta. yes Leres. Leres Sang Dwita Ratu. Kula suwun panjenengan ampun kekes penggalih. Menawi panjenengan kadlorong-dlarong wigatosaken swasana wonten ing Kraton Majapahit. Awit saking patrapan tumindakipun Puru Bisma Minajingga tartamtu mangkenipun salira panjenengan badhe nggagarake. Terpundi mangkenipun tartamtu panjenengan saged ngantos dumugi pejah. Perkawis Puru Bisma Minajingga kula suwun ampun pas lan sumelah.
Sauger mantenipun kula kapiji pinangka senopati perang wonten ing kraton Mojopahit menawi mbesah kalian tiang-tiang Blambangan utamanipun Guru Bisma Menak Jinggo. Kula mboten badhe miris, kula mboten badhe gigrek menawi kula kepanggih kalian Guru Bisma Menak Jinggo kula juwata silahe. Wis waduk batune wis aga ironge jewer kupinge ketak silahe tak. Minak Jinggo dingaten kil. Napa malah nama Minak Jinggo setunggal? Bebasan jiwu. Siji musuh sewu. Siji sapa? Komite. Sewu. Minak Jinggo. Bisa menang. Lho, menang komite. Minak Jinggo Sablo ilmune. Krungu kowe. ngertos. Gatut kaca Antareja. Antareja. Layang Seta saha Layang Kumitir Yun. pindhane Gatotkaca Antareja Mojopahit. Kalamun Layang Seta Citus siji musuh 100. Siji Layang Seta 100 Minak Jinggo isih menang Layang Seta. Sak banjure Kumitir Nggih. jiwu siji musuh 1000. Siji Layang Kumitir 1000 Minak Jinggo isih menang Layang Kumitir. Minak Jinggo keleret-leret kula petake. Aku montor-montoran. Nah, nanging Totir babar pisan aku ora percaya. Biasane kok Saged pripun? Dasare maton ora ampiak awur-awur. Coba gagas. Nalika Mojopahit digempur dening musuh. Ora ana liya Adipati Wurubisma ya Minak Jinggo. Ana ing medan laga, irungmu ora ketok. Biak percaya. Kowe nang ndi le? Mangke panjenengan menika mboten ngertos. ampun dados kalian Panjenengan menika mboten ngertos. Yen kula menika ya perang wonten sak tengahipun Karanggono. Mboten ngertos. Wah, panjenengan menika pripun? Kula menika mbeta prajurit. Nggih to? Kang kula ajokaken iki mboten kula, nanging prajurit riyin. Yen prajurit menika kalah kantun kula. Kula wonten wingking. lan bentenipun kula. Iya. Ingkang ketapahan prajurit saking kraton Mojopahit niku kula ingkang nyagaken maju wonten daerah Ranggono. Ing menapa kula mboten majeng wonten daerah Ranggono. Kula niku kemutan kalian pitungase Kanjeng Rama Ini apa enggak? Perintah piye? Nah, mau jenengan perintah kalian kula. Totir dina iki yen perang gedhe Mojopahit karo Brambangan. Kowe aja ning ngarep sebabe iki geblake Nyai Muna. Niki lho nggih to. Lha sama mboten. Perang iki kudu nganggo Kanggo Kanggo peto. Kanggo dino, aja nganti ngawur. Sampe awal. Dasarmu maton. Nah, nggih lho. Kalamun kowe maju ning ngarep, kuwi bakal dilakon nanging. Endi aku percaya. Kasih mboten percaya Masa panjenengan. mboten dados. Aku ngerti dasarmu. Dasare napa? Kalamun kowe maju ning ngarep, mandegane prajurit, kowe mesti bongkok. Sargo. Pino Gatotkaca. Geblake mbahku. Saiki ngene. Lho. Saka Kumitir, dimen aku percaya. Saiki saka Kumitir kalamun bisa mbentengi Praja Mojopahit. Nggih. Ana pawongan sing kepengin jajal karo kowe. Enten pawongan dikabari jajal. Gatotkaca Antareja Mojopahit. Senopati pundi ingkang panjenengan pilih? Monggo, Ampun tiyang setunggal Senopati. Yen Sedasa. cukup. Nggih. Golekno sing Sing jaduk. jaduk. Walah, Duk ding sama sama sing jaduk. Sing ngadepi sampeyan niku pawongane ora nate maju lan medan laga. Lha niku Senopati Mojopahit. Lho prajurit Mojopahit. Lho kok didungal prajurit. Sopo kan? Sopo? Demuk. Ya enggak. Panjenengan. Pun sampean pikir. Wis. Pun sampean peto. Wis. Pengen jajal jalan seto Ya. ngene. Nuwun, Mo. Mau pripun? Adu piye? Nggih. Wani. Wani. Ayo. Ayo. Pripun carane pripun? Carane pripun? Ah, Wani. Sakniki mawon kula Ya, cerita. ngomong. Sakniki mawon. Sabar. Sakniki kula cerita. Sabar. Sabar. Gatotkaca tantang. Ayo kuwi kok. Nggih, nggih. Sing banter mo. Gebrakno dadamu. Ani yo. Siji, loro, telu maju. Sabar. Sakniki mau kula cerita sik. Aja to.
ngomong. Sopan aku. Semuanya satu, siji, loro, telu maju. Ora apa. Maju napa mundur? Kan dikane niku mundur. Mirang kok niku mundur. Maju rak mundur. Cecek. Siji, loro, telu, maju. Maju. Kok sak niki nggih. Siji, loro, telu. Ora wani kok. Kula jenengan sen boten wani niku. Kowe kula niki isin. Sing kalah. Isin kula niku nek tanding pangan koncan niku isin. Ada koncan niku tuwa. Kula karo adik kula niku tasih enom. Menang boten kondang. Kalah dengan bilang ngoten pendapi agung ngoten kesane sang Jutora. Banjur musuhe kontak kok Tunggu musuhe nggih tuwa. tuwa kontak. Sijine sapa? Pun pani. Ani. Wis wareg mangan uyah. Yes. Enggak segoro. Abani kabeh tiga Mas. Tak jajali. Siji, loro, telu, maju. Ah. Jurus apa, Mo? Jurus bangun. Jurus bangun ucap irung Jurus bangun bolong. irungmu tuk. Sisi. Loro, telu. Ya. Ah. Ah. Jurus apa, Mo? Jurus kalah. Ah. Dino tiraini. Ah, titik-titik bae. Sampeyan. Siji, loro, telu. Ya. Iki ono apa? Anjing kencing. Jurus aja kenceng. Mana ngomong? Maju ngomong. Sampeyan kencing. Ayo maju ngomong. Tua masuk tua, kalah. Makasih dong, Pak. Wani men ringkes. Sultan Prayudi mami kira sampai yang Aben, tonjok suan. Asal kalimat lu. Mangke riyen Sang Jutor. Kula diumbulke anak kula Fartigo kula. Pantai Lebede. Jauh kal. Menika wonten tamu. Iki. Apa jan? Matur nuwun. Kita kete. Ora pangling aku. Sowo. Nanti tepang, Mo. Sinten? Alah. Suwe ora tau jamu. Jamu pisan oyot kok. Weh, parian iki, Mo. Tegese napa, Mo? Lah maksudnya Suwe ora tau ketemu pisan angkot buta karo angkot. Tekan kota. Angkat buta karo angkot buta. Iya ora. kula nggih mboten pangling kali sampeyan. Ajal sapa? Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong ganyong. Tero. Oke. Suwe ora ketemu pisan karo patih lu kenong. Lah piye iki bener? Nek parian iki bijange parian. Iya. Sing banter. Suwe ora jamu. Jamu pisan godhonge wiwit. Iya. Suwe ora ketemu pisan karo paten. Lu peke. Wae. Go. Pate lo peking. Lu gender. Den. Kancane napa? Kenong kalih peking ha? Ana wigatine apa? Tak ditolan kowe. Estunipun kula dipun utus kalian Nuru Bisma Minakjinggo. Inen ngaturaken awul konjuk mateng Sang Juwita Ratu. Oh, kudune aku sing ngaturake. Nggih. Oh, ya sumedya sapa. Sumedya sapa. Sang Juwita menika utusan saking Kadipaten Blambangan sumedyanipun konjuk menawi wonten nursudan. Terus sampeyan sawetawis kok. Lili, Sira angkat tolan angkut. Sang Juwita. Sang Juwita Ratu. Yen pancen setiap wareg aturane nawala. Nanging sadurunge nawala kuwi ingsun tampa. Apa sira wis mangerteni
pisan dereng. Jalaran kuangkat butolan aku. Namun kau ijuane nawala kuat. Pisuaran aku bakal tak bubar. Sira miru dan iki kawan iksuane aku. Lamun kau ijuane nawala kuwi ora mati. Enggal-enggal aku dimen kaseneng-seneng sanggune sentana kaya maning praja ora praja. Kula kinten nawul menika mboten kuat. Lajeng menapa sampun kula paring nyaosaken nawul kula jenengan. Enggal-enggal aku Selaken jauh. Menawi perkawis menika tumindakipun anak panjenengan. Sita
gangge kasusastran. Nah itu bedanya karo surat pripun? Mula tunggak paru ora melu-melu. Kowe takon budal